دعوت لله لم تأخذك ثانية ولا حمية مغرور وخوان. وابن لو إبراهيم إسحاق ويعقوب نافلة أي زيادة على المسؤول. Nyuwun supaya anakku sing napa ngalim. Loh, kok jadi ora timo anak tok sampe putu. Ya, yeah. Ora Nabi Ismail, Nabi napa? Nabi Ibrahim, Nabi Ibrahim. Iki nyuwun duwe anak sing dadi nabi. Iya tak kei. Rupane dikei sapa? Nabi napa? Ishak. Ning iji ditambahi Nabi sinten ya. Nafilatan awa otauta Yaakob iku waladul walad wakulan lan ing sekabiane ja'alna dadena insun salikhina ingkang patut-patut kabe ambiyaan nabi-nabi. Nafilatan Nabi Yaakob diparingi ana sing kandha-kandha diparingi tambahan. Rupane sapa? Lho, Nabi Yaakob ora njaluk. Kaya jenenge Nabi sinten Ibrahim. Ana sing ngono tafsir. Lho, Nabi Yaakob iki dikek tambahan. Rupane Yaakob kagungan ya Ishak Yaakob rupane apa Yusuf. Nah, tambahane ora timo dadi nabi, dadi raja. Paham ya? Wong niku apa jenenge? Mane Nabi Sulaiman niku nabi da, apa Sulaiman nyuwun kula sampean paringi ilmu mawon, ngilmu kenabian. Dadak Nabi Sulaiman ya diparingi ilmu, ya diparingi dadi napa? Raja. Niki Allah. Nafilatan ingkang dadi tambahan. Maknane Nabi Yaakob diparingi tambahan. Diparingi tambahan tanpa nyuwun. Lah nek Ibrahim nyuwun anak ingkang dadi nabi, diparingi Ishak. Wa kullan lan ing saben suci huwa Ibrahim wa waladahu lan putra lorone ja'alna salihin. Tak jajakno nabi-nabi kabeh. Wa ja'alnahum a'immatan. Lan dadekno ingsun hum ing wong akeh a'immatan. Ing pira-pira imam. Wong sing dinut bitahya a'immatan, a'immatan, a'immatan. Yuqtada bihim fil khair. Ditut bihim kawan a'immah. Fil khairi ing dalam kebagusan yahdunan nasa bi amrina nuduna kabeh manusa kelawan perkara ingsun ai ila dinina tak diduna maring agama ingsun rupane agama sing nggawa keselamatan donya lan apa akhirat rupane agama napa Islam. Wa awkhayna ilaihim fi'lal khairati wa iqamas salati wa ita'az zakati wa kanu lana 'abidin. Wa awkhayna ilaihim lan paring wahyusun maring anbiya a'immah fi'lal khairat ing nglakoni pira-pira kebagusan fi'lal khairati ing lakoni kebagusan antuf ala supaya dilakoni khairat. Apa rupane khairat? Yaitu syariat, syariat agama. Jadi fi'lal khairat fi'la syara'i supaya syariat-syariat iku mulakoni. Wa iqamas salat iki dadi padha agama iki siji fi'lul khairat loro fi'lus salat wa ita az-zakat lan weweh ing zakat
Lalu tak iki lagi ini aku telu uang iku menusa iku gawa apa ya lah awak iso kepenak iku nek ana duit eh nek ana apa duit. Jadi salat iku adoh saka duit iku wong awak ya melakon lah mulane salat iku penggaweane wong pikir. Ya. Mergo kowe kapan wis salat, iku wong pikir wis cukup agama Islam. Agama Islam rukune syahadat, ya salat ana syahadate. Agama Islam ana ndonga, ya ana ndungane, Rabbil firli war. Agama Islam ana zakate, ya cukup wong sing mau zakat iku awakmu. Wong iku nek pikir sing nggo mangan awakmu. Nukang awakmu ogel-ogel no. Eh? Macul tanganmu muk obah-obah no. Sini kerembiah-kerembiah. Mulanya wong Jawa iku pikir terus nggo nek ngarani penggawean iku kerembiah-kerembiah. Eh? Ya mesine gak ya tak kandhani ya. Ora ana kerembiah-kerembiah. Sing kerembiah iku ora ora duwe. Engko butuh bayar. Ane wong suke bayaran napa duite wae dilakoni. Jadi zakate wong gak duwe iku awake. Rupane apa salat. Kok kapan wis salat ora kena modal. Kowe beda karo ngaji Quran modal kena. Aku dong ngomong tu aku mati wacana Yasin kena. Paham ya? Nek salat modal gak kena. Mergo kanggo zakat. Paham ya? Jadi zakat. Zakat itu mau pikir. Jadi kowe kapan wis salat awakmu wis ora kena modal. Nah, sing ngene zakat itu ngetokno keduweane kanggo golek ridane Gusti Allah. Lah jadi ora ndek apa-apa ya salat wae kowe ya. Salat iku minangka kowe zakat. Wong nek wis gak duwe tenan ora iso poso. Piye wong ngedos kaya ngono larate. Wono wong ngedos nek mongkon poso iku sing kuat sapa. Kiai kongkon poso wong jajal kon ngedos wis tambah. paham ya. Lah ora iso mangan nek gak ngedos. Salat lho. Kapan salat wis gak kena rokokan, gak kena mangan. Paham ya? Jadi kowe kapan wis salat oleh ganjarane poso. Paham ya? Umut permen gak oleh. Kaji, yos kaji kowe kapan salat madhep Mekah. Ya ora iso ning Mekah, saiki dimo ngadep-ngadep rak luwung kowe. Jadi saiki pokok salat iku nggawa rukun Islam iki 5. Paham napa mboten? Ya. Iki nek mus pikir entek-entekan. Gak tahu iso mangan nek gak ngedos. Ana ta gak iki? Barane apik akeh-akeh wong tani ora pati ndi dhuwit. Paham, yo? Niki Allah. Lah saiki kowe iku nek mu awak tok iku ora sampurna apa meneh wong Islam. Ana wong Islam kok ndek awak tok iku wong Islam sing ora pati sampurna. Wa walillahil izzatu wa li rasulihi walil mu'minin.